Wilujeng sonten Pak Digareng. Nggih, rumiyin. Kenging napa jenengan? Ambekan sik. Kenging napa? Oh, iso suwane wis tuwa dadine. Leren riyen Pak De, leren. Nggih. Ngaturaken wilujeng sonten. Nggih, wilujeng sonten ugi. Adikku Petruk. Nggih, Mas Gareng, dos Kali pundi? kembar aku Gareng. Nggih. Nderek Gladi Wanuh. Kula kali jenengan nggih nembe sepindah menika saged ketemu. Nggih. Saged pinanggih. Nderek pitepangan nggih, mbok menawi benjang wonten teng pundi-pundi saged istilahé menyapa. Nggih, leres Pak Digareng. Mbok menawa isuk ana jam meneh iki ya wah iki ketemu Pak Digareng. Wah, kudu ngejak aku sing paling murah kok. Oh, sing paling murah. Nggih, mula Gareng didibake awan mergo paling murah. Sajak awan ki ning rame Mas Gareng. Wong nggih, sing baken kuwi rame tur entuk rejeki. Betul, leres. Nggih, Gladi Wanuh Mas Akbar. Nggih, dawuh. Kula diparingi tenger saking Bapak biyung kula paring jeneng Sugeng. Sugeng. Oh Nggih. nggih, Sugeng menika tegese slamet. Nggih. Su kalih geng. Su ki luwih geng ki gedhe. Umpama keturutan Sugeng ngono wonge bloboh. Sak sok Nyah-nyoh. nyah-nyoh. Saksek. Sok ana, sok ora. Saksek. Kok saksek? Ya kuwi Panji Asmara Bangun gitu. Nggih, kula dipun kula asli saking ereng-ereng ngerdi Kendali Sodo. Kendali Sodong Nggih, Kendali Sodo ngandhap mriku. Oh, ngoten. Nggih, ingkang mengku Eyang Wanara Seta. Oh, jenengan Wanara nggih ki kethek, Seta ki putih. putih. Dadi awon-awon kados ngeten iki putu kethek kula. Aja putu kethek. Lha ning mboten napa-napa. Kethekane ampuh sing Lah, nggih. bedah Kak Ngalengkadiraja jaman rikala semanten perang Ramayana sinten? Kethek putih. Kethek putih. Nggih. Niku buyut kula. Oh. Eyang kula. Heeh. Dadi kula niku nggih mung sakniki rada modern. Nggih. Nek riyen Eyang Wanara Seta niku buntute wonten mburi. Oh, nek jenengan buntute? Niku mboten buntut niku. An apa? Usus turah. Kok iso usus turah ning ngarep ki? Laire ora ketok berarti. Nggih, Mas Akbar. Nggih. Niki wonten ing Laladan Ngasem. Ngasem. Sadurunge kula wau dugi mriki kula sengaja medal minggil. Ngigil pundi? Ndur mriko medal Bandungan. Kersane saged mampir wonten punden. Ngoten Pak De. Nggih, nderek dedonga wonten ing punden nyuwun Nggih. pangestu mugi Leres. warga Ngasem mriki sedayanipun awit alit dumining sepuh diparingi ginanjar kawijengan bagas Amin. warasan. Amin, amin, Didoke Allahumma saka amin. Pancabaya, doke saka Sengkala, doke saka penyakit cinaketna marang rajane keluarga dadi keluarga sing ayem tentrem gemah ripah Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, jaman rikala kalih taun kepengker kula diparingi pituduh kalian priyantun sepuh mriki. Nggih. Mas Gareng benjang nek tindak mriki tetepa mampir nggone punden. Ah nggih, nek niku Nggih. kedan niku Pak. Sak bisa-bisaku melu ndedonga, Mas. Leres, nggih. Nggih. Ugi niki wah siang niki rame banget niki. Niki jenengan pikantuk kinten salam Salam saking sinten Pak De? saking Bapak Lurah. Oh nggih. Jani ngono Waalaikumsalam. ajeng tindak mriki Nggih. priksani jenengan nanging wonten pakaryan ingkang boten saged pun Oh tilakaken. ngeten. Oh nggih, mboten dados menapa. Ugi salam saking Bapak Kados sak prangkatipun. Nggih. Kunjuk dumateng Mas Akbar. Nggih. Mugi tansah ginanjar kawijengan Amin, bagas amin, amin. warasan Amin, diparingi Allahumma laris tur payu. Amin. Ugi saking Bapak RT wonten ing Ngasem mriki ugi kintun salam kagem Mas Akbar. Matur sembah nuwun. Nggih, mugi diparingi lancar sedayanipun. Amin, amin. Ugi bojo kula nggih kintun salam. Waduh, garwane jenengan Pak De. Dah, bojo kula niku dereng semerap sampeyan. Dadi engko nek petuk Mas Akbar aku salamno. Oh iya. Lah nggih. Waalaikumsalam. Delok saka nggon Yusuf kuwi mau. Kok Yusuf YouTube? Lah nggih, weruh piyantune jenom tur ganteng. Walah alah. Lah ning yo bojoku mung kepranan seneng karo napa tingkah lakune jenengan, piyantune nggih sae.
Anta wencanane nggih sae, sabetane nggih sae. Weh, muga-muga sesuk nang kene ditangkap bengi ya Mas ya. Guru ngerti isine mawon. Oh, lho kula niku lak nembe pindah niki. Lah nggih. Ha mugi-mugi mengke ing mangke dados sedulur. Siap, Pak Dene Dadi niku. ngerti njaba jerone sampean. Nggih, niki wonten ing Laladan Ngasem. Nggih. Sedayanipun sampun sami rawuh. Nggih, matur Wah, sembah nuwun. piyantune tertib kabeh. Mau tertib Pak Wah, Dene. delenggahan ana sing lenggahan ngisor, ana sing pinarak wonten kursi, ana sing jumeneng. Wah, Sak tenan. monten sakene do kompak madhep mriki kabeh. Lah nggih no, masa yang madhep buri. Wong sing ditongton nang ngarepe kok. Ning yo ana kae sing madhep buri. Napa? Ae teng pinggir wit gedhe nika, kali gedhek-gedhek niku. Jebul ngipatake obat abit niku wae. Nggih, Pak De. Sing baken siang niki akene panitia jenengan kan buka HP. Kenapa? Buka HP. Oh, buka HP. Ana wa napa. Oh, siap. Nah niki kula kalih jenengan ugi ngaturaken gunging panuwun kangge jumateng kadang panitia. Aben-aben wonten merti dusun kula dipapak wonten ing siang ari. Ning malah Nggih, seneng nggih. aku. Wong nggon gara-gara tok mas seneng aku. Malah sahdu ta, Pak De. Nggih, ugi matur nuwun kalih kadang kula muda Nggih, Mas Pengilon. Mas Pengilon. Nggih. Ha Sukaca ora Pengilon. Nggih Mas Sukaca. Ingkang pun pitados kaliyan panitia. Ugi Nggih. Mas Chandra Lukita. Nggih. Wah, piyantune nganten anyar niku Mas. Oh, rak ngoten. Nggih Chandra niku nganten anyar yang kasep wis tuwek nggih dadi nganten. Oh, ulang dadi nganten to? Pun nggih. Durung loro, masalah. Durung loro iki lho, setunggal mawon kanggo sak lawas-lawase. Kali mboten napa-napa Pak De sing penting iso nyukupi loro-loro. Lah nek Chandra apa iso nyukupi wong bocah royal terus kok. Kok sampean kok ngertos to? Lah kula niku kalih Chandra niku pun plek, Oh. kanca plek. Kanca Pak. Sakling cekete dadi plek-plek ngono Mas. Nggih, niki sing baken siang menika paring panglipur lumantar lagu. Leres. Aku wis diomongi Nggih. panitia. Mas, pokoknya aja kakean guyon sing penting lagu-lagu. Oke, siap. Lah, ngono siap. Angger sing awan ki sing nonton akeh ngene mesti njaluke lagu-lagu. Aku kon ngomong terus engko malah do muni ngomong wae. Ngono malahan. Ki panjenengane Mas Sukaca ya nyuwun tembang wong yen lagi gandrung. Oh, wong yen lagi gandrung. Angko ning Ngono di kuwi. versi waros. Oh, diwas. Wah, niki nggih wonten napa Persatuan Pemuda. Oh, nggih, Mengke ngoten. badhe warokan. Siap. Kalian nganun kok Mbak Yana Warung, Mbak Monika Warung. Mbak Yana Warung kalih Monika Warung. Warung. Nggih, Oh, bikak warung ngoten. mboten. Ning? Warung ki singkatan. Wanita punya burung. Oh. Sampeyan kok kemujan. Lah niki lah glegere wanodya. Nggih. Ha ning wonten Ning sak prepetan niku kula mboten ngertos nek Mbak sinten wau? Mbak Yana. Mbak Yana Iki kalian. asline Mas Yono. Gandeng wedok njur Yana. Oh, asline Yono. nah niki cara lih ngundang Pak Den niki Mas napa Mbak? Anu Mbak. Bas. Dadi Mbak karo Mas dadi Mbas. Mas Ganek niki Monika. Oh, Mbak Monika. Nggih asline Mukimin. Nah, Mas Gareng ampun sia-sia panjenengan niku anu lho, lancang lho. aku iseng Karo lancang. Calon garwanipun Pak Wah! Dalang lho. Ya ampun. Lho, Yo, calon alah. garwanipun Ki Akbar Handoko nek mboten Mbak Monika sinten? Mas Akbar, Dalem. Mbak, ya sampean kok ngasih kerso kalian Mbak Monika sesuk nang optik nggih. Mripate mang presake. Mbok menawa rada lamur. Wong kula niku bareng kali niku bingung nek anggo bolongan kok sampean mah kerso. Nggih. Nggih, monggo Mak Di diaturi tetembangan setunggal bogo setunggal mangke Nggih. dipun pinangkani. Niki bintang tamu riyen nggih. Siap. Bahwa niko kali niko bintang tamu nih kok. Alah nggih leres Mbak Nggih. Yana kalian Mbak Monika. Nggih, niki kanca-kanca Waranggono wah tasih nem sedaya. Nggih. Kae iki jenom ning nggo kacamata dadine ketok tuwek kowe.
Arep mbok-mbokane iki kowe golek musri wae. Monggo cobi dipun aturi jumeneng mangke Mbak Yana kalian Mbak Monica. Nggih. Bareng-bareng. Ngomong terus terang yen pancen kowe ora Injih. Pak Akbar kok Barhandoko. Boleh nek nih gareng wis rada tuwa ngoten niku, Pak. Lho, sampean ki sing Sudarungan cetha. ya. Akbar kok Barhandoko. Pak Bar. Yo Akbar lho, Pak Bar iki lho. Dikei peraturan sik ya. Piye Piye to? peraturan siang iki. Heeh. Bintang tamu ini kan 2. Heeh. Rene sik kowe tengah. Niki pangapunten nggih, Pak. Nggih. Carane iki Peraturan hari ini dari Mbak Yana sama Mbak Monica. Iya. 1, di atas panggung Banci tidak pernah salah. 2, jika Banci salah kembali ke pasal 1. Pasal 1 apa? Alah, Tidak pernah salah. padha wae ra ono salahe. Lah iya ngono kuwi. Ah, mosok banci ra salah ndek kowe anggon-anggon wis salah kok. Kok iso? Lah, kok iso? Lho, kowe lak lanang asine. Sing kandha sapa? Aku wedok, aku adine iki kok. Mosok. Wedok. Lho, Gedi. Wedok ke terakhir kok, Mas. Oh. Ana wedok iso mentolos. Lho, jeneng ora ngerti iki usus gedawan. Masa dimek Gawan tenan iki. to? Oh, ngono harga diri nek aku dadi wong wedok. Terus piye? Ya Lah aku seneng sedekah. dinyonyohke. Mbak Yana, Nggih. Mbak Monik, Nggih, Mas. niki ugi ngaturaken gunging panuwun kunjuk Nggih. dumateng Rizky Asasa. Nggih. Reskia Sasa Wedding Organizer dan Reskia Sasa MUA. Betul. Kanthi slogan mengubah manten biasa jadi sangat luar biasa. Siap Anjing. siap punya 2 bintang tamu niki sponsor asli. Ria sing wis kondang kaluko. Betul. Nyatane mengubah yang biasa menjadi Luar Luar biasa. Lah iki biasa. mengubah wong lanang dadi banci kowe iki. Kaya ngene iki nek Iya. enek sengkala iki dadi rasido. Lah, kok ngono? Lah jemite karo dhewe wedi. Lah iki sinden tolak balak. Lah kok. iya. Pak Degareng, jenengan ki neng tengah ben Iya. pancuran Lah, kapit nggih. pancuran. Pripun? Pancuran kapit pancuran. Nggih mboten ya pancuran kapit sendang. Sendang. Lah kene sendang ana padasane. Heeh. Arep wundu apa piye? Ya. Nggonku ki ya Dadi sendang metu pancuran padasane. Pancuran sendang. ana Sendang. padasane. Apa wis tuman ana sendang kok ana padasan. Lah kon ana padasane wunduannya. Kok saya tahu, aku tak nganu salam kagem Pak Dalang. Nggih. Jeng ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten calon suamiku Alah, saya. alah. Mun Aku calon gringingen. suami. Muni calon suami ngono ora kelingan mau le nguyuh ngadeg. Yo kok sik tek lancang nguyuh ngadeg. Lah kowe nguyuh ning kono mau lah Pak RTW Yo weruh. ngadeg pitene nang ndodok lengsreh. Hei, dawa berarti. Kok klengsrek. Berarti wekmu gedawan usus Jari iki. Oh, jari E. Ayo nduk cahayu karo salaman karo sik, Simbok, salaman, salim karo salaman. Nzik. Nah. Kembulan. Kan anak tulung. iki calon bapakmu. Ngoten sih, Bos. Wilujeng siang Dawuh. Ayo. Kuwi kan simbok karo Mbokne. pakne. Heeh. Nah, anake kan luwih Ya, muhrim ya. iya, Sugeng iya, siang, iya. Bapak. Iya, iya, Ramuhan wonten ngasem adem Ah, kok. Bapak, Bapak. Alah. Lah ya ngoten iku ta ya, Mbok. Kok ya dadak legenan ngono. Lah mau ki jarene bapak ki sore apa? Oh. Esuk mau ki mampir saka Bandungan dhuwur ki kademen to, Mbok. Oh sik Mbak Yana sampean ki sinden apa-apa? Kula Kula nek teng ngene Mbak Sasa bongkar teratak niku biasa. Ora kok mambu rambut kok mambu minyak bajing ora.
Ini GPU karo PPO to Pak bar. Minyak bajing iki lho. Ning yo ngene iki contoh. Rumangsaku kok ting perencol kabeh lho jenengan. Wong ora ting pernal piye wong gur sumpel-sumpelan kaya ngene kok sampean nggih. Kok lancang. Loh, sumpel mau apa? Lah Iki apa ya tumen wong wedok Aja sumpel diudal-udal ora. Lah nek salin ning gone Mbak Sasa kono mau susune keri kok. Lah iki yo malah kaya ngene iki sembel. Heeh. Lah aku mau yo saling Mbak Sasa. Heeh. Gandeng aku lali